iki tenan. Iya. Salah sebut to nggih. Salah sebut. Nek salah sebul kuwi ora apa-apa. Maksudnya piye ta? Kulino nyebul apa piye? Lho kowe ora wis tau tak sebul to? Kapan? Ah kowe turu kok. Pas Kowe mung kaget muni sapa iki ngono. Masa jebul kok ora kerasa ya? Aku ngapal kok. Kulit badak. Oh dagingnya semono. Aku iki punuke we mburi tukul loro iki lho. Papat peloro. Madhep rono. Madhep penonton. Madhep penonton. Gegermu depno penonton. Nah, iki mburi rak punuke tukul loro to. Ora loro kok. Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya kirek ngemiki kae lho. Ya ora, nek turu ora ngene iki ya. Mulane sesuk disuda awake. Mau nganggo kathok apa? Apa? Tidur mau ya jan dideloke wis nggo mlaku awake obah kabeh. Lah nek ora obah ya piye masuk awak kok ora obah iki teneh piye? Lah nek le mlaku wong kowe iki wis lemu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Apa? Kowe iki wis lemu mlaku kemayu. Dintul-entul lho nek mlebu. Aku main coba, aku cuma ambil anu kok minum kak. Ya ora. Oh, kaya gatekke barang apa? Aku ki pas mengo. Alah dasare ya seneng kowe. Delokke ya seneng ta? Aku kaya arep nadai ngono lho. Ada ya apa? Ayo sik mber. Wiwiti saka Mbak ikan dhisik jumeneng yo. Ah duculi ya. Mosok ngadeg kok kemulan ra ya ora apik to. Duculi. Heh? Ora apa-apa nggo as kaki wong yo. Mikir kok dadak dilemeki tisu ki ngopo kok. Anyep. Heh? Anyep, Pak. Kenapa lho? Aku malah bayang aku werna-werna. Kosek tak bahas iki. Apa? Jenengan bayangke apa? Mik dikai tisu ki mau lho. Lah ya maring apa? Bayang aku kaya mangan lemper kok dineki tisu dadine kelet nek ketan ki kelet. Oh, nek lemper kelet ya. Heeh. Mbak Ika. Saka ngendi? Saka Gunung Kidul. Lah tak pikir iki lho. Tak pikir iki. Iki anyep banget iki. Iki wesi iki. Oh, nggih. Mulane ket mau tak jepit terus. Soalnya dijepit kan saka anyep dadi anget. Oh. Iki lho. Berarti mike mengko tak jepite wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya. Ngaturke apa, Mak? Ayo Mbak Ika badhe ngaturaken menapa? Ya. Napa nggih? Sing tembangan sing kepenak, rada alusan dhisik, terus mlebu dangdut, ya. Engko karo mancing karo bapak-bapak mbok menawa ana pamundutan, ya. Yon sesideman. Sesideman? Nggih. Wah. Urung-urung lah. Wah. Oh, Pak. Kowe anggere nelek titenono. Soale tak mati wong isor kan anggere mandek kok plendus-plendus. Ora mak telepok ngono. Iya. Kok di Nena. Ayo bawani ya. Adem tenan iki. wiwitane anderek sang pekik Nena priya bagus
kutha gedhe angel dikendalikan ya Pak niki. Pancen bener. Kowe nek lagi ngrasake to, swara ki nek kena adem kuwi angel banget. Aku mau suluk pertama wae blero kok. Krasa aku rebabe mak ngek aku aduh blero iki. Ternyata nek wis kena adem mula akeh dokter sing melarang nek kowe olah swara aja ngombe es. Oh, ngoten. Nah, kuwi tenan vita suarane rusak. Karo ngombe sing bangsa mambu lenga. Kaya ta? Oncor, wajan. Aja, oncor, luwe-luwe oncor. Masa oncor ya dipangan. Bandara terus yung-yon selendang kuning kang saking wuke mula nek hawa kaya ngene iki aja pisan-pisan ngombe adem, ngombe sing anget. Ya, men pita suarane selalu lentur. Dinggo nyuwara piye-piye selalu iso dijengkok. Ya. Lah aja kok kowe aku sritino ning pase wakan mau wis mek geblasuk-blasuk mergo angel dikendalikan tenan. Ya. Mula hati-hati. Ora sembrono. Lan-lan nggih. Ya. Suara kurang permana Ning basis nyopet ngungrum angungrum marang bendara angungrum marang bendara Dias Diah Sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik monggo luweh becik patenana timbang pepisahan liwat kincang ing alismu kosongan
mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kang nyrimpung jiwa ragaku bak kurang kehormatan makrong roboh ngarepi Ya, kowe akhire gamelane le nabuhi semangat apa adem ki ilang dhewe. Oh iya ya Mak, iya. Ning apa iya? Wis pokoke to anggere cangkeme meneng wae ra adem. Iya, sing marai ademe anggere cangkeme muni adem aku ya adem. Ning nek meneng wae piye? Panas ngono ya. Panas awake. ya tetep adem. Hah? Ya tetep adem. Wah, kowe kandhane ngayal kowe iki ora. Ya, monggo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke adem kaya ngapa nek dinae suasana kaya ngene iki ya dadi seger. Iya. Dang ce. Iye. Iya. Aku ora tau cocok enak nek nggon kuwi aku. Kaya rasane kaya kepengin latihan men iso kompak karo kanca-kanca. Iya. Ming tekan nggon iye ngene kok kaya ora kompak. Lah ya kabeh iki nganggo jam-jaman. Wo, nganggo dijem to. Iya. Ngono kendangane iku lho jam-jamane. Iya. Matur sembah nuwun ki mau lagu anu wedine iki sing dindangkan Mbak Ika. Mari berdendang ki mau. Iya.
Ya kuwi jenenge lagu Sesideman. Ya karyane Abah Sukron Suwanda saka Blitar. Ya pancen ngono ya Mak. Iya. Jebulno bareng tak buka HP kuno. Wah, pamundutan lagu sepirang-pirang. Ya. Saka sapa wae. Kok sik tak wacane alon-alon. Ya. Wong ming siji kok ana. Iya. Siji ning nulis akeh banget dadi kaya pirang-pirang. Ya sapa Mak? Wah iki lumayan iki. Ya saka Bapak Tumiyono. Oh iya. Minta lagu Kadung Tresna. Bawa aja turu sore kaki. Lho. Ya berarti pelok. Saweran 3 juta. Tatin tembangnya, Ayu bawane masing-masing A500.000. Oh iya. Kagem Pak Dalang 2 juta. Wah. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Yoga ora dikeki. Ora ana tulisane kok do usul senengane. Yoga ngapa? Ya, diaturake ora apa-apa. Ayo yuk karo Mbak Tatin jumeneng. Esok-esok cair. Iya. Ora usah dong ngrasani kaya ngono to. Aku isin karo Pak Tumiyono ki nek nganti panjenengane streaming mireng terus ngerti-ngerti transfer meneh. Terus tulisannya kagem yoga ngono ra ya aku sing isin to. Oh iya. Sing lali. Ora. Ya ben. Ya, burung kok. Bawane sapa iki mau bawane, Mbak? Bawane. Ha iki mau pempanyunane aja turu sore kaki berarti pelok lho. Nggih. Ha iya. Berarti kadung tresnane pelok. Ya, ora apa-apa, Mak. Salah siji. Ya. Neno. Matur sembah nuwun iki paringane apa sik tak bukake. Sing kegawe pundi, Pak? Request panitia dan pemuda nyuwun lagu, Pak. Pamer bojo versi Cendol Dawet. Gerajakan Banyuwangi, Gubuk Asmara. Ngaturaken sembah nuwun Pak Dalang saking pemuda Sonroyan ID sampun endorse. Monggo dipun cobi carica kopinipun tanpa gula. Nggih. Matur sembah nuwun. Ki sing ra iso pamer bojo ki ra iso. Nek gerajakan oke. Ya, Gubuk Asmara oke. Mergo pamer bojo. Gubuk napa? Asmara. Gubuk Mas Moro. Adem Saya nggih. nembang aku tak ngopi sik. Iya. Paringane para pemuda-pemuda sing wis maringi aku kopi carica. Ya. Karika apa carica sih? Carica. Carica. Neno. Ambune enak. Wis gek nembang malah do ngambu kopi. Ketoke kok enak ya, Mbak. Enak yo. Tekan nggon sindan ora kuwi. Ra cukup kuwi yak mono. Kok gelasnya telu e? Nggo rangkepan ndak panas. Sudah ngademen. Oh iki apa sing diarani carica iki kaya ngene iki to. Nggih sesuk nek bali tak tuku oleh-oleh nggo anakku ah. Karika, Pak. Karika. Oh, Karika. Tulisannya carica. Oh, ayo ora ngerti kok ya. Oh, alah. Napa? Ngene iki to. Bukane to. Jenengan ajeng mak niku. Sak karepku to, wong kowe nembang wirung sida kok Mboten ngelaming tekon lho takon. ngicipi kok. Jare nek dalang ki ora oleh mangan. Entuk kuwi ming Piye cerutup. muni piye? Nek dalang niku mboten oleh dahar. Ateneh modar. Mboten nek pas mayang niku mboten oleh dahar. Ah nek pas mayang pancen yo ngono kuwi tergantung kok ya. Saiki wis dalang milenial kok. Oh. Ora ana umume. Santai. Oh wis icip-icip kok aku. Ya. Nek anu tak sesuk awan tak tuku ning gone stane pemuda Sonroyan. Kula tumbaske mboten, Pak. Oh. Kek napa, Pak? Pae. Akhir iki hah iki kaya enuk kae. Wis gek nembang malah do ngurusi wong ngicipi kopi.
Iya. Ki apik iki nek sesuk tumbas kopine go bayi nang Yoja. Wah, dienggo wedangan karo kanca-kanca tangga teparo. Oh. Tak kira nek kanca-kanca pengrawit. Tangga teparo. Ayo. Nggih. Aja turu sare kaki Ngapa? Kowe iki ana wong nembang kok sliwras-sliwi. Oh. Tak kongkon ding yo lali ya. Areng ibing. Gulane sakmono isokke kabeh. Men legi. Coba. Gek do nembang kowe ta? Nek dijejerke sindel loro iki kaya buta kiwa tengen iki lho. Sinten? Kula. Ha iya karo Tatin padha lemune, padha pothoke. Ayo dalangnya dibrakot wae apa piye ya? Ambannya. Mah, aku mah, Mbak. Lah Oh, apa? tok brakot kok aku. Nek tuwa, nek wedhus tuwa kalot. Nek dalang Embuh. Alot nggon aku. paling kaya kopine kuwi. Apa? Pahit. Wis legi ya. Wis tak kei gula kok. Angin jenengan kan duwe gula jenen. Sapa? Jenengan. Kabeh menungso ki tanpa gula dia tidak akan punya kekuatan. Iya. Gula itu dibutuhkan untuk nutrisi dan protein dan karbon dioksida. Kuwi lho. Apa? Karbohidrat. Goblok. Kleru. Nek kowe iki ora ana proteine, ora ana kabeh. Ning kowe iki kelebihan lemak. Padahal lemak itu berbahaya. Lemak itu kalau sampai menyumbat saluran peredaran darah, jantungmu bahaya. Wong lemu yo aja seneng wong lemu. Mula aku saiki udut wis tak sudo. Wis mayang wis ora udut akeh. Mergo saben bengi udut akeh tuku iki. Apa itu? Ha iki lho. Kok kebule. Kok sithik? Oke anglo. Sithike dadi. Lah yang jajal nganggo anglo. Iki metu sithik wae mbebayani. Maksudnya? Kebule iki lho. Sithik wae iki nggo ganti rokok. Aku wis diweling karo dokter. Pak Seno tidak boleh kebanyakan merokok. Niku rasane napa? Berapa bulan tiap malam melek terus sampai akhir tahun melek terus harus rokoknya dikurangi. Loh iya Pak, ini rokoknya memang tak kurangi. Kalau saya merokok tambah itu tambah panjang. Ngeyel kok dasare ya. Ayo. Ngapa kok guyang-guyu? Adem ki ora iso mikir ya, Pak. Aku utekmu beku. Lah iya. Iki dadi beku kabeh ngono lho kok. Ora apa-apa. Jenengan beku mboten? Ora, Ora apa? biasa. Berarti encer. Encer arep ngonekke aku metu kuping ngono to. Ora ngajar kowe. Ayo gek nembang keprege. Napa keplegen? Keprege iki cara kene kepriye gek nembang cekak-cekak nggih. wah ora ngerti basa Lah kene. jenengan ngendika wae kok. Aku mau teko ning kene wae panitiane mlebu nang mburi kula. Gasi, Pak. Ngono. Terus? Aku yo nggih ngono. Gasi radong meruput nek cara. Gasi, Pak. Gasi Pak Seno, gasi ya. Gasi ya. Gesik nggih ngono. Jawabe jenengan apa? Hah? Menggih tok. Ayo menggih wong aku yo radong ya aku yo menggih. Bida jam pinten saking Jogja ngono.
Bahasane ngono, bidal jam pinten saking Jogja? Jam kalih, Pak. Jam kalih tuku mriki jam sekawan nggih. Gasi ki, Pak. Nggih. Negara mawa tata, desa mawa cara iki ngene iki. Jadi Indonesia itu indahnya ya karena seperti ini. Wonosobo punya ciri khas sendiri, Banyumas punya ciri khas sendiri. Jawa Timur punya ciri khas sendiri, itu keindahan Indonesia. Berbeda-beda tetapi kita tetap satu dalam lingkup NKRI. Nggih. Dong apa do keplok iki? Ben ra adem, ben ora adem. Ayo, terus ya. Nganglan jagat nyangking bokor kancanane Mula nek mayang neng Wonosobo iki kejaba apa jenenge cuacane pancen ekstrim. Nuwun sewu. Piyai kene iki nek nyuwun lakon angel-angel. Heeh. Kok saged? Iki mau lek kedadian kaya ngene iki mergo tak anu kok tak rembug apik-apik kok. Lah wong nyuwune napa? Nyuwune tumuruning Taman Mairakaca. Terus Bapak le prisa lakon niku teng pundi? Mbiyen Bapak sampeyan mayang teng Wonosobo teng desa pundi wonten lakone tumuruning Taman Mairakaca. Tahun pinten, Pak? 1960. Kula deleng lair aku ya. Lahir tahun 72. Wo nggih, pun bangun Taman Mairakaca mawon. Lah niku. Oh, alah karepe kuwi ning lingaran iki beda. Aku ya bundel sirahku wisan. Waduh, mati arep takon sapa iki? Monggo aku ora ngerti tenan. Iya. Salah sebut to nggih. Salah sebut. Nek salah sebul kuwi ora apa-apa. Maksudnya piye, Pak? Kulino nyebel apa piye? Lho kowe ra wis tau tak sebul to? Kapan? Ah kowe turu kok. Pastor. Kowe meng kaget meni sapa iki? Ngono. Masa jebul kok ora kerasa ya? Aku ngapal kok. Urip badak. Oh daginge semono. Aku iki punuke we mburi tukul loro iki lho. Papat peloro. Madhep rono. Madhep penonton. Madhep penonton. Geger mudhepno penonton. Nah, iki mburi rak punuke tukul loro to. Ora loro kok. Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya kirek ngemiki kae lho. Ya ora, nek turu ora ngene iki ya. Mulane sesuk disuda awake. Mau nganggo kathok apa? Apa? Tidur mau ya jan didelokke wis nggo mlaku kok awake obah kabeh. Lah nek ora obah ya piye masuk awak kok ora obah iki teneh piye? Lah nek le mlaku wong kowe iki wis lemu mlaku kemayu e. Ora ya biasa. Apa? Kowe iki wis lemu mlaku dintul-entul lho nek mlebu. Aku mencoba, aku cuma ambil anu kok minum kok. Ya ora. Mak. Kayak gatekke barang apa? Aku ki pas mengo. Alah dasare ya seneng ya. Delokke ya seneng ta? Aku kaya arep nadai ngono lho. Ada ya apa? Ya sik Apa yo? Cokewane. Apa kowe gulang-guling? Kowe lho, kowe dunekke iki mbangane tiba pecah muni ngono to. Saya Ya muni. pikirane kurang ajar iki suwe-suwe. Pak Ando. Pengen nadai ya en kowe. Ndo? Kurang ajar kamu ya. Isine donga
Sandyang sandang kalawan pangan ya genti buta sih kiwa iki lho limbane kaya kira iki lho Padake buta lho yo. Ayune kaya ngene padake buta. lah iya eman-eman le dandan kok ya Ade buta kae Pak To ya. Pak To letak-letakan apa piye Cek kuat piye untune? apa Cek kuat apa piye untune? wah mbok nggo ngletak apamu ngene ora sigar dadi loro Kene kok wingi sambat untune linu-linu. oh gak Kene wis ogak areng letak. ngarep ra isih ora Panganan yuk. Dipangan. mangan apa Mangan kon ngletaki mau lho. oh aku ra seneng letak ya Senenge ngapa? hah ora ya Apa ta? ora ya ayo Tin ya iku Ya iku bagian nipon wong meleksa wong melek sabarana rimo ngandel ora aku wis matur mau yagane dadak do cerewet muni yagane ora yagane kok durung piye tulisane nuwun oke tambahin yagane 1,5 juta Matur nuwun. tenan dan Pak Tum wah matur sembah nuwun Pak Tumiyono iya matur suwun bincang dalam Desember sowan ya neng pendopo Klaten ya iya tanggal 17 mau wis dibayar lunas nyuwun rekening pinten kula transfer pinten Pak Seno nah 950 Pak oke wis santai wae ya terus rasa dong mati aku semu gumun to santai wae ora berapa Pak? 150 Nanti tiba ke saya berapa ya? ayo lumrah saja kok lumrah lah emangnya kenapa kok njur Kan rezeki banyak dibagi banyak, sedikit ya sedikit sing ngomong sapa peraturane sapa kuwi Mbak menawa kok. mbok menawa ki di luar pikiran yang Lah nek jenengan piye? nah aku yo kanca-kanca ki kok rekan kerjaku kabeh Nggih. sinden ki rekan kerjaku ayo dong geluti budaya iki kanthi lahir batin Ana nek budaya iki nek ora awake dhewe sing ngopeni kesenian iki nek ora dhewe sing melestarikan sapa sing arep melestarikan ana sithik didom sithik. sithik didom sithik Ana rasa ngurus kula akeh? ana akeh didom sithik Ah. Sakmono lho. Guyu deh. rumah samu saya tak takon aku ning Jakarta wingi ora dibayar kowe ya do tak kei ya do kolu Ayo dikeki lho, mosok dikeki. ngono ya do nuwun Pak tanpa ana sing pripun Pak kahanane ora ana bareng ana wong bathi kok glegeri Ya manusiawi. agen aku ya manusiawi Nek tampa akeh ya. Nek tampa akeh manusiawi. Lah iya ora ana sing ngaruhke aja kok ngaruhke chatting kowe ora kok ming ana wong loro sing tak etung chatting sing rebab kuwi ning kuwi ya duwe maksud chatting kok
Golek pendhok supaya ketok. Sapa iki? Lamat, wis entek kok iki. Lah nggih maksude kula napa Ayu? Sik nembang Mbak Tatin sing bawa mau Ayu kudune. Oh nggih. 500. Ning iki nang kene terserah le transfer sesuk-esuk. Nggih. Nggih. Lah nek njaluk sesuk-esuk ora njaluk saiki, ndak aku teko. Biasane jenengan nombok isik. Siap padake cah tipis. Ya iki dombe sikik sedina ping 3 ya. Obat napa iki? Obat lali. Takon ngombe obat ben duwite lali. Wah cilaka iki. Ya. Sak yuta. Sakniki napa mengki? Sira lupatmu 6 tu 8 sok. Nyo caloro. Wis kok Pak Tumiono. Tampani yuk. Nggih. Sing apik lho nembang. Sing nembang Mbak Tatin to? Heeh. Lho. Kula napa? Aku gulung-gulung apa ngapa? Lamat wis katon tejane yen pun No. yen besemut wimbo patut nyoto Yen bebasane kalingan lembar nimas Pacaane sarwa asri serba Oh
buta. Selelelelele. Matur nuwun. Ya, ayo. Buta loro bali nang gone dhewe-dhewe. Gede-gede tenan jejerke ya iso padha tenan. Ya ya ora apa-apa ya, Mak ya. Ya, ki mau Mbak Ayu karo Mbak Tatin sing wis kepareng minangkane dadi kersane Bapak Tumiyono, ya, Direktur Utama Wika, ya. Sing kepareng nyuwun lumantar ngersakake lelagon lumantar WA no ya karang ya kahanane adem dadi biasane sok-sok lumantar nawala aneh-aneh kowe iki senengane ya gentenan Mak ya genti sindenku sing saka omongane ora cetha iki no ya Mbak Elisa monggo Mbak Elisa Orkarus Alaso ya jenenge sapa? Elisa Orkarus Alaso. Elisa ora urus. Alaso. Men jumeneng. Sokek talus mawon. Nggih, menawi asrep nyakit-nyakit mawon nggih. Nah, dipeluk sebelah dipeluk, gujengan tangane menangit. Pancen adem ki iso marai bundel uteke nak. Dadi kaya wong edan meteko-teko jogek dalu. Iki wayang padake rok. Ya iki ben munggah, ben up. Anu tak omongi, kowe rak ngerti to mau ngendikane Pak Dukuh sore mau lho. Pripun? Jangan jadi ajang perkelahian. Ya, nek wayang ora mungkin dadi ajang perkelahian. Mergo sing padha rawuh iki ngerti budaya kabeh. Ya, budaya sapa wong sing kenal karo budaya kuwi mesti aten-atene alus, percaya aku to. Ya, ora kumrangsang, ora bakal keplak-keplakan ya, jotos-jotos cak-cak, ora mungkin. Ora ono. Mesti ya engko santun kabeh, nek ra weruh ya lungguh ngono mestine. Heeh. Napa, Mas? Oh, nggih, kula mengke setunggal. Kabeh bakal kebagian, rasa kuwatir. Nggih, sowan mriki malih wonten Sontonayan, kula remen sanget pun ping pinten kathah den mriki kula. Ping pira? Kathah ping pira? Kathah kula won saderenge dados WL kula pun dadi pemain cadangan nggih ten mriki ten Sontonayan. Oh. Kula niku saking setiane kula angger mriki nggih kathok sing 10.000 mesti tanggo. Angger mlemu ning Sontonayan mesti kathoke kuwi tanggo rene. Kok 10.000 ki tuku ndi? Ya ning kene, kuwi kathok khusus Sontonayan 10.000 kuwi mesti tanggo nek bali rene tanggo wis saking patriotismeku karo Sontonayan men. Ya. Lah tuku nang ngarepan kono mau. Iya kuwi lho. Wis tutup saiki ne. Iya, sore mau buka. Iya, 10.000 telunan. Kuwi ora kok perkara elek karo apik ning perkara ekonomis. Ya to, rasa tuku larang-larang tuku merek, kathok kudu merek iki ora perlu. Mboten. Kathok iki kegunaane ming apa? Ming dienggo nutup aurat. Wis. Rasa dadak perlu aku nek ora nganggo merek apa? Apa? Krokodil wis ora bakal bombong. Iya. Nek kowe apa? Hah? Kaya piranan? 10.000 telu ya, Wan? Sapa? Nggonamu? Aku ora tau isin nganggo apa-apa kok, Sa. Oh iya. Aku ki ora tau terpampang oleh harga. Ha mbok delokon kathok kolor, sesuk awan aku tau kathok kolor wis. Kene iki wis suwek sithik, isih tanggo. Oh iya, saking cintane. Mergane apa? Mergane isis. Ya malah adem no. Heeh, ora bakal kukur-kukur. Iya. Mbak. Nggih, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Heeh. Wis arep mangan saiki pongko. Pengen tenan ya aku, wah. Nek kon adem ngene pengene pancen sing anget-anget ben kemepiar yo. Ben apa? Kemepiar. Kemepiar. Yo. Heeh, bahasamu tok saruk-saruk tadi. Wis ben kemepiar yo. Ben kemepiar. Ayo. Ku nek bar nembang lagi maem bakso. Soto. Apa bedane soto karo Siti? Soto karo Siti ya karo ini.
Hah? Soto nganggo O, Siti nganggo I. Salah kowe Kok jare iso? S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek Siti? Wis tau mangan soto ta? Nah, Wis. soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek Siti? Kowe wis tau mangan soto urung coba dilakno kono. Wis paseno. Ah. Sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon nggone ka kuwi. Kuwi ora ana mine putih ta kuwi nek soto? Onten. Nah, ya kuwi jenenge soto. Nek Siti? Aku ra wis ngomongi to nek soto kuwi ana mine putih. Oh berarti ki bab mie. Nek Siti mine apa? Nek Siti iki mbuh, aku dhewe rong tau nileki. Mine apa? Warnane? Ah, warnane apa? Siti panganan apa? Siti panganan apa? Siti ora ana panganan. Duduk. Siti sapa? Wong. Heeh. Apa wong duwe mie? Rambute. Ireng berarti ne. Omongane pating slebung ora karo-karuan caedan ora. Ya. Nggih. Niki ana apa? Wonten pamundutan poten. Oh, nggih iki ana sing nyuwun gubuk asmara sa. Oke, GBG ASM. Heeh, warnani. Oh, gubuk asmara wae, gubuk asmara. Ya. Nggih, monggo wonten pamundutan saking Benny. Ini pemuda Sontonayan tapi ra iso bali njaluk tembang kangen, tapi ya wis. Sapa kuwi? Jenenge Mas Benny Maria apa siapa ya mau lali aku ne. Njaluk tembang kangen. Oh, aku ora iso bali piye? Ora bali rene, dhek perantau. Nanti Ya piye? wong kene akeh sing sukses-sukses ngono lho padake. Oh, merantau di luar Sontonayan. Yo. Heeh. Terus sidane gubuk asmara. Gubuk asmara. Oke. Soto ini cemplungi gangsir iki enak banget lho. Tenan. Mbok dijajal, Pak? Jajal dengkulmu mlocot tuh. Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya. Kak aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo. Ya. Dibawani, monggo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Nana ling samyen ke mutan neno lelampahan kang Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya. Nano. Monggo gubuk asmara dipun aturaken. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golere ning jaga kapan lisan karena
Sareh rasa kesusu wis tak ngengei. Napa? Oh iki tak ngengei soto. Oh nggih, mboten napa-napa. Nah, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula soki jarang malih. Sotone. Men anget sotone. Oh ya ora apa-apa ya pinter kowe. Nah, nonen, nah, ora usah kuwatir dientekke buta loro. Oh, nesu, tak ngomong. Cadetan sajroning ati. Tetang luntur saya Elisa. Wah telat aku marung meni. Ye ngono wis kedisiken. Iya. Barang angel hitung-hitungane angel. Angel nganggo kricik barang soalé dadi. Ya dadak nyusukke hitung-hitungane ya Mak. Iya. Matur suwun Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Blesteran ngendi ro ngendi. Kuwi sing blesteran bapakne rono. Oh, bapakne saka Paraguay, ya ibune saka Parangwedang. Dadine anak-anak Elisa or karo Salaso kuwi. Oh iya, saka Sulawesi. Dusune jenenge Lambelu. Oh iya. Wah. Kaget aku. Iya. Ayo diaturake gendi sapa sing kepareng arep nyekar. Gendi saiki sing di pesen karo penyanyi bapak-bapak panitia. Ya, Mbak Ani Blorong. Oh iya, ayo nek jumeneng nek ya. Saya tua, saya dream. Awake jan plempung-plempung ora karu-karuan. Ya, kejaba nyinden ya buruh blandong kayu dadine ya. Iya. Ya, Nek. Nggih. Ya. Biyen yo tau tak jak rene iki, tak andake tak semir kae to, Nak. Iya. Rambutnya disemir, tak akoke sinden saka Australia ya biyen. Biyen le omong ya wangun kae. Oh, siapa namamu? Ngono kae.
Ya, saiki wis ganti Jawa meneh, wis ireng meneh rambute. Sugeng dalu, Pak. Ayo sinden nek turunan gentro iki ngene iki. Ya, sugeng dalu, Pak. Ya wis ora apa-apa. Sugeng dalu Mbak Ani jan. Nggih, pripun, Pak? Kowe kok saya subur bareng ndek bojo. Cocok, Pak. Oh ya syukur. Cocok apane? Cocok genjotane. Edian. Dan Iya, ya syukur ya. kasunyatan ya, Pak. Kasunyatan ngono. Pripun, Bu? Kabare, Bu? Saya nggih, Bu. Nggih. Dereng pada ngantuk. Nek ngantuk ya dituruk-turukake, Bu. Nggih. Pripun, Pak? Ora apa-apa. Wis kalah tegel aku. Iya, nang ngantuk diturukake. Heeh. Lah pripun, Pak? Kler. Iya, karena Mbak apa? Manut. Lho kok manut piye? Monggo. Ki ana pamundutan Pak Wiyoga. cendol jawet. Monggo cendol Kaya jawet. ngene rasane wong nandang kangen. Hae. Nek gamelan ya ora iso. Kowe gelem apa ditabuhi nganggo jatilan? Manut. Lho. Kula napa-napa gelem, Pak. Cah geleman. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Aku ya sobat ambyar. Sobat ambyar, sobat ngebyar, Pak. Nek ngene dhewe sobat ngebyar. Nggih. Nek Mas Didi Kempit, anu Mas Didi Kempot, Didi Kempot. kuwi sobat ambyar. Ambyar, ya. Heeh, ya. Nggih. Anu wae apa jenenge engko nek ming jatilan terus kancaku do bungahi linambuhi. Ya sing nganggo larasan. Sing nganggo larasan apa? Liwung. Oh iya. Ane iki spesial liwung wae anggere muni jatil wis jogete medeni. Kok ora nggo topeng munyuk barang nih. Rasa nggo topeng ding wis raimu kaya munyuk. Wah, kuwi. Guyu ora kaya memedi to. Ya wis ben. Mangga. Ya. Saniki, Pak. Oh, sik. Didelok wiyagane sik do maem ora? Nggih, mangke mawon. Monggo diskecake rumiyin. Mboten napa-napa kula santai. Monggo lho. Santai mawon. Ale menguntal-nguntal ria ya. Ya wis ben ra apa-apa. Iya. Ya ming bojone siki kok betah men ra mati-mati ngono lho. Ya wis ben ra apa-apa. Ya diwiti men dideleke siki, mame. Dadi ya dia. Godo ati rintan siang dalu heler nguyahi sagara adatan bisa nguluke atiku.
Ayo mbiyen sadurunge dadi sinden pemain jatilan kok. Iya. Dadine pemain reyok nek ora dingonone kuwi ora puas. Mboten marem. Heeh. Pripun, Bu? Mboten adem. Kalih joget-joget ngeten iki, Bu. Ben mboten adem. Gasik. Aku apale mung siji kuwi e. Anggere ngene ketemu piyai kene ngono nang dalan ngono ya. Lho, Pak Sino, gasik aku ya. Pokoke Mas. Iya, sesuk nek ketekan omah aku arep ketemu bojoku arep buka lawang, Bu. Buka lawang jelek. Gasik, Bu. Gasik apa? Radong kono. Gasik le prepare lho, Pak. Apa? Prepare. Prepare iki apa? Persiapan. Wah, gaya momongan basa Inggris kaya dong-dongo. Lemu dadi pemain, lemu dadi sinden Inggris ki tontonan tahun kemarin. Saiki sireng meneh rambutmu. 3 tahun ini. 3 tahun ini. Ya. Terima kasih. Udah diundang lagi. Joget mulai nggih, Bu? Ya. Sinten sing ajeng joget kalih kula? Monggo. Ibu-ibu. Napa Mas-mas e? Bapak-bapak e? Oh, wis dora kuat ya. Nggih, pun. Kula tak joget piyambak mawon nggih, Pak. Nggih, kasih. Kasih. Ya, mangga ya. Saya alon ngono lho. Ah iya, udune iki semangat kok malah cendal jawat. Lek maune ngebut dadi alon mengkeret maneh ngono lah, Pak. Nek alon ngono ki ra mergo anu dawete suwek. Heeh. Kok dawete suwek, Pak? Oh, lali sih. Cendal dawet. Sing suwek uduk dawet, Pak. Ora wis ora suwek kok wis rasa disebut wis. Aku semelang ro cangkemmu aku wis. Iya, mangga. Lanjut maneh, Bu. Kaya bakul ning pasar kowe. Pripun? Ayo lanjut maneh, Bu. Monggo, Bu. Ya ora apa-apa. Lanjut, Bu. Semangat ya, Bu. Dadi wong atiku. Wong bagus ganti lagu godho ati. Rintan siang kamu. Asa
edan kowe iki. Ana bojomu kae lho. Sinten, Pak? Kuwi kok Jur. Kowe mengkurep kok arep diencup ngono. Nek Pak Keswa nek kalih kula pun mboten ngano. Sate mawon. Ora wis ora ngono. Kita kan bolo nggih, Pak. Nah, bolo. Iya. Loh. Neng kok mbohe piye? Kok mbuh iki piye maksude? Piye? Edan tenan wis ketok kertumu. Ya. Matur sembah nuwun. Kok deg-degan? Ora apa-apa, ya biasa dhek salah omong ngono iki biasa. Untung sing wedok rada petuk, dadine ora paten. Dadine ora digagas babar blas, diopas apusi meng. Iya ya Mas, saya. Ya. Dintake Mbak sapa Mbak Ani, monggo. Oke. Ya, oke. Lanjutkan, Bapak. Ku kaya suarane Roma Irama. Lanjut. Iya. Kali ini bersama Jadilan Trunggo. Ah, apa? Salah ngucap. Pancen setan. Trunggo. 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 Trunggo Baraneso. Trunggo Haneso. Tampilkan. 5 angka. Sabtu sampun pada lain. Iya. Bali neng tempat dudukmu. Iya, terima kasih Madana. Sama-sama. Iya. Wah.